Assalamualaikum Mas Kaci. Mohon maaf mengganggu Hotelis Kedamawan. Mengabarkan bilih dinten sak menika Jumat Legi 5 April tahun sak menika. Pun awet proses petik. Mudah-mudahan proses dinten sak mangke saged lancar. Sehingga melon yang gak saya ketugi kios jujur buah bodem Gombong Jawa Tengah mereka ngekang mas insya Allah mekaten coro keadaan melon yang gak saya super temenanan ngaten-ngaten iki. Mening-mening, Bos. Mening-mening. Keterangane tanine mening-mening sanjange. Mekaten Mas Kaci ingkang saged pun kabaraken saking Tuban Jawa Timur tentu wonten gerang langgah dan lepat dengan menyiarkan secara langsung estu namung saking nyuwun pangapunten ingkang sakala langkung kathah mekaten matur nuwun assalamualaikum. Bapak Haji Mas Menari. Kira-kira lo kira Mas Dites tes sing halus wae tapi nek wong Jawa iki nek ngrasake sing anu wae beda karo Cina. Nek Cina iki sing apik sing di rasake, nek wong Jawa sing apik didol. Coba dites tes kemanisane ben supaya kanggo ngabari pembeline nek ana rasane walaupun manisnya manis temenanan tetapi nek dirasake kan tentu iso dienggo pembuktian ora mau ngangen-angen kudu ana kasunyatane. Kata-kata hari ini manisnya manis tenananan. Le ngomong kaya ragu-ragu. Ngomong aja ragu-ragu. Sing mantep ngono lho. Ngomong manis kok tak lirih-lirih iki. Nek cara nonton dalem. Kata-kata hari ini masih rasanya manis tur enak rasane. Makaten keterangan saking prokonco sing sak menika hangayai pakaryan. Keterangane nggih. Enten rasane manis. Mudah-mudahan samangke nggih. Manise manis temenanan. Makanan Mas Kaci, matur nuwun sangat. Assalamualaikum. Sampai gula. Sampai gula lagi. Sampai sore lagi.